Desa Matesi, Kecamatan Matesi, Kabupaten Karanganyar, menika sampun kepareng rawuh. Bila begitu kudu dumateng para bini subuh mugi atur cawi skenario syarat sarana pocorongan sabatan kudu kepareng rumagang Karti. Datan yatun kudu dumateng para ingkang kabiji minangka pamendhari sekarang tingkang menang sirbat sekar kembara mayang mugi kepareng rumagang Karti. Lumebet menika dirgagung sabudhe mangke samaniripun muga kanggolaken selawat Nabi Surkal kunjuk dumateng kadang kula nerayan ingkang mangke nglajengaken kadang kula juru pranata pita swara padha rek ngantos sak cekapipun. Bila mekaten sumangga selawat Nabi Surkal.